kari sekarat cangkeme elek. Ya wis kaya ngono kuwi. Wong murka ya kaya ngono kuwi. Ning dheweke ora mudar-mudar sawangen. Cangkeme Duryudana mangap terus kae sejatine golek pangan. Dheweke dadi rusak patrape kaya mengkono merga diracun karo Patih Sengkuni. Karepmu piye? Golek ana batange Sengkuni lolohna ning cangkeme Duryudana. Kula tiyang sae, kula tiyang suci, kula tiyang jujur. Sengkuni wong apik. Apa kok kiri-kiri? Kelakuane kaya ngono. Calone lek mati genah diseneni Tuhan. Kuandane Duryudana iki tindiana watu gedhe men ora ngalih saka papan kene. Lan manut pangkrasaku. Duryudana durung wancine mati merga kudu ngunduh karma sing ditandur nalika urip biyen. Tindiana watu. Asampo samyo medali ler tatet wilateng kota dakwang gong mengonceng niti wong bincang sangat cimicil latinyo ngadali wos Trasta Surawilaga kaya buta singa ragil Yayi Sara Basanta ana apa Kakang Kajaksa sing jenenge wong perang kuwi ora mung adu karosan lan otot sing kudu kuat nanging sing wigati ing bab pamikir kudu bisa nggunakake swasana iki kanggo srana ringkihe mungsuh sing dikersakake kepiye. Aku ngerti kekuatane para Pandhawa iki sejatine mung ana tangane panenggak Pandhawa ya kuwi Siwarkudara. Bebantenge Pandhawa iki ya mung Werkudara. Sing tegese lamun ta Werkudara mati iki mengko Pandhawa liyane mung kari ningkes. Aja wedi kangelan. Nindakake karti sampeka. Sawangen nggih. Werkudara klunah-klunguh ning madyaning Tegal Kulusetra. Tibani gegaman, tibani traca bala, ora mudar derajat apa. Ayo hak dereke Kakang.
Kongkleng iki pinter nemen ta kowe. Ing atase gaman kok stop huk kok ya mandeg, makon bali kok bali sawangen ke. Huk. Bali. Aku pengen meguru karo kowe. Piye carane iso ngendhaleni gaman kaya ngono kuwi? Pengen kaya aku, pengen yo banget. Yen pengen jer Basuki mawa beya, tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maknane mahare dhuwit 200.000. 100 ya, 200. Gelem 200, ra gelem 200. Tinimbang iki mengko aku mbacuke meneh anggen ngendhale karo gaman-gaman kae. Mergo kabeh mau, oh. Bali. Dan ampuh tenan 200. Oke, pancen ngilmu ki larang regane, men berkah ya. Ya. Piye carane? Mundur. Mundur mriku kene lho. Oh iya, kene lho. Angel men kok. Tunggale sawah karo kantor desa mau. Carane ngedruk bumi ping 3. Sikil pincange ngedruk bumi. Cangkemmu pengen iso apa ora? Pengen guru, pengen. Pateke. Rapale bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Suk yen lair dadi satriya tama. Hop. Bali. Oke, nek gur ngono aku ya iso. Ping 3 nyuk. Hah? Ping 3. Piye mau? Bapak lunga tapa? Bapak lunga tapa
simbok ditengi wong goblok rapal iki digatekke bapa lunga tapa simbok meteng tuwa lah iya anane meteng tuwa lak ditengi wong rapal aja dibantah oke guru oke bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sing lain dadi satriya utama oh bali mandura apa lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lahir dadi satriya utama oke agak ke atas oke maju sedikit oke menunduk iya nyamplok ndase gareng endi dhuwit 200 dulure dhewe diapusi politik kowe karo dulur gur ngelmu kaya ngono apus-apusan didol ngene dulur Warkudara lek nom mripatmu jerengen gobok iki Narendra saka ing plasa Jenar Prabu Gajaksa adine Patih Sengkuni aku dadi senopati pengapit janji ora minggat hilang nyawamu kaya banteng tawangkaning panenggih panenggak Pandhawa Raden Werkudara mangkrak krodha anyandak bangkekane Gajaksa Sara Basanta den dukumba pecah sirahe mawut kang katrajang ing takon wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata Werkudara ilang rasa kamanungsane ketitik mateni kelawan dulurku sakloron Gajaksa Sara Basanta nganti pecah sirahe mletik polone kaya mengkono
Ya aja gembilu sirahmu kowe le Senopati Agung Ngastina isih meger-meger patih Harya Sengkuni kowe menang karo aku tak sembah cindhil abangmu Suramrata Jaya Marata ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrik puluku salombo adiku loro mati utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati oh biar kowe belum oh biar kowe ngat oh biar kowe Podar kowe. Podar kowe. Podar aku. Wet. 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 Whoa. Wet. Mutar derajat opo mudar apa Sengkuni ora iso mati mergo pancen KTP ku seumur hidup mbok nganti kowe kentekan kekuatan Sengkuni ora mudar le ae sawangene ha Angger mati mesti tak cesneh kok aku. Mesti kowe kentekan akal Werkudara mungsuh aku. Sawangen le sih meger-meger iki ayo. Rong padrang kriyongan laras rindu pakote wanyura ngiri pesan kriyongan sinar
Gus pripun anggenipun peperangan? Wah, Sengkuni Edan. Dek Sengkuni Edan dasaripun pripun? Saben-saben tak tibani kuku Pancanaka mati bali urip meneh. Tegese pancen Sengkuni iki peret nyawane. Nun Sengkuni peret nyawane. Mbok dikeki minyak. Men mboten peret. Kula gadah baby oil kula gadah. Kampi murah muni sing ora-ora. Wah, wirangan musuh harus Sengkuni wae kalah. Lah sakniki kersanipun pripun? Lajeng jenenge Giri Lusi Jamotan Kena Kinira ngoten niku. Giri niku gunung, Lusi niku sinden Panaraga, nggih ta? Lusi niku cacing, nadyan mung sakewan cacing ning parandene iso ngunggahi gunung. Lah niku bapakmu kon rene. Nun bapakmu kon rene. Bapak sinten? Bapakmu Semar Badranaya. Bapak kula napa bapak jenengan? Bapak jenengan pun mati ngoten lho. Bapakmu iki lho Dipol. Oh nggih, kula padosane wau mancing ten kali ya. Pak. Pados. Aja dudul to. Padosi bose. Sapa? Ndara Werkudara. Kan ngapa? Dijak nyoto ning isor flyover. Omong tok apa tenanan wis to. Iki. Nggih. Kula iso wau bar kuwirangan. Lah ngapa? Kula jajan soto kali kanca-kanca. Lah krungu kula niku entek 90. Terus bakule kula kei, nggo niki 100. Pun mriku susuke mangpek. Anu Pak Dalang telase 190. Pun kajenge aku yang muni ngono. Aku jak ngomong. Iya nggih wonten dawuh, Den, enten dawuh. Rambanyul dhewe kaya ngono kuwi. Pripun Sengkuni enten napa? Dadi senopati. Bola-bali tak pateni parandene urip meneh. Sami kalih kula. Kula niku anggere sewengi mati, angger subuh niku urip melih kula niku. Iki tenanan iki. Sengkuni niku ditibani kuku Pancanaka ya mati ning jenggelek urip neh jingkrak-jingkrak joget tayub kae malah. Tulungane wong lawas. Sengkuni Dik Dridaya kaya ngono kuwi nalare piye? Gunjing langit klot-klot kon lireke entanging alis. Resang maweh gandrung. Ngeten. Loro apa telu? Telu ya ini. Kleru yen mambengi memper ngene aja nganti kleru ora. Nuwun sewu. Sampeyan nate kemutan apa mboten nalika Pandhawa kali Kurawa do rayaan Lengatala. Lengatala kagungane mbahmu Resi Wiyasa. Nalika semanten Pandhawa kaliyan Kurawa ing tasih cilik do rayaan satemah Lengatala kala wau kutah wonten ing Jrambah. Lah salebetipun Lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung dening Patih Sengkuni. Pak Gong, non iki kowe metu. Iki dederane arek kowe malah ning kono iki to. Aku metu iki. Iya. Ya ini masa kowe metu. Wes. Ya. Mau kobong kira ning kene kobong ora seneng ame. Nah,
nalika semanten lenga bulus lenga tala ora. Oh iya, lenga tala niku nggih gulung kalih patih Sengkuni, tegesipun wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan kalian lenga tala. Mongko dayane lenga tala awak kok kalepetan lenga tala ora bakal tedas gaman menapa kemawon klebu gaman kadewatan boten badhe tumama mila boten aneh boten mokal mang tibane kuku kacamata Pancanaka diganti to mboten Pancanaka kacamata Pancanaka pon ca na ka Pancanaka kacamata pon ca na ka kacamata Pancanaka. Wis kono aku rasa melu aku tak ning kene aku tak ngitung amplop aku ning kene aku. Mila Sengkuni niku mboten iso mati mergo awake kalepetan lenga tala. Mbok mang tibani ngangge gada rujak polo. Mboten iso mati. Alas. Akan tetapi, nah iya. Iki penting iki. Ada sebagian tubuh dari patih Sengkuni yang tidak terkena minyak tala. Apa itu? Sampeyan tek melu bahasa Indonesia. Apa? Mang rada ndingkluk kula bisiki yen nganti ngerti wong akeh cilaka. Ya. Dadak menek sik iki. Nguri semene. Apa? Wadidang ki apa? Bubur cantoko ora ngerti aku. Silit waton nggen mriku wau mang tibani kuku sampeyan Sengkuni mboten mati mangguroni batang ki Sengkuni. Masih? Apa? Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara ki mau sapa? Werkudara. Apa kowe lak ya krungu melu ngrungokne ta kowe mau? Iya. Apa? Kuwi ngelmu werit. Ngelmu ingkang wingit. Ngelmu ingkang bebayani, ngelmu ingkang suci. Ha? Lungit. Lungit ing asmara ora. Ora sembarang wong iso nampa yen ora siap awake iso dadi buta kaya Prahasta mbiyen kae. Mas Pras. Iya. Ning aku pengen ngerti jenenge rombongan linggo ning kene wong papat to ki mau. Kowe ngerti, Ndara Werkudara ngerti, Semar ngerti. Mosok aku dhewe sing ra ngerti, dianggap aku rombongan sing goblok dhewe no. Pengen ngerti? Pengen. Jer Basuki mawa beya. Siap. Ana dhuwit 200. Ana. Ya. Sing penting aku kok bisiki. Ya, ikhlas. Merem. Hah? Merem. Oke. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara. Hah? Silet. Hah? Sip. Oh, banter-banter. Banter ora. Mosok gur kuwi 200.000. Ya ampun kebangetan kowe iki. Nang Gunung Bolo 75 oleh entuk komplit. Ukurane ora ngono kuwi kok ora. Ya pancen kuwi sing dibisiki karo Bapak Semar mau. 200 lho, Truk. Ya wis kuwi. Ikhlas ora? Jare ikhlas mau ora. Ora senengane. 200 kok iso entuk kuwi lho. 200 iki paling ora sandinge apa piye ngene. Petro politik tenan nek ngono kuwi.
Pedro, nggih. Pripun? Ah, sing endi iki? Gedhe tuwek anake papat lho. 3. Antareja Gatotkaca Antasena. Lho, cara Banyumas niku papat sampean. Srenggini. Oh iya. Sing endi? Lah niki mang silake sik jarike mriko. Nah. Ini. Ciluk sinuk ya alah jan nganti kaya pipine winong ora marai gemes kaya ngono kuwi ora tau resik-resik iki terus kaya ngene iso garing-garing kaya Kumangsane lek garing klenthek dhewe niku piye, Pak? Pun niku pun jelas niku. Niki lho mang pirsani. Wis mencap-mencep niki lho. Pirang-pirang lelakon para Pandhawa nemahi panandhang merga saka pakartine racun Sengkuni. Ripalungguhan iki kowe ngundhuh ing panggawe. Werkudara aku njaluk ngapura aku tobat aku ngrumangsani luput ing kene dalan patimu aku njaluk ngapura Werkudara gendang selak subuh ndang blus ngoten bar niku gendi kula rasakno ripalungguhan iki keduren sampean merem to? Ora mentolo merem, keduren geger niku. Mang melek. Mriki lho. Nah, mriki. Pun nggih, semanten mangke ngaten lho nggih. Semanten lho nggih. Nah, iki pas iki aja jedhe wah-wah. Iya, pas niki. Awas. 1 jul nggih. 2 3. Mesake mang dudut mesake mang dudut apike mriki setan enten apa iki oh enggak mau apa ini ngoten yo ini minyak wangi pundi enak banget meleh oke pindho saiki sampean madhep rono genting sing jenenge ning Bratayuda Karma Pala karma apa jangan lari Sos
anggena rembulan purnama siji parandene mrapat sunare Sudayuni satemah ilang memani setan kawis tinggal endahing rembulan ingkang ngrengga ing wanci ratri awet kaprabawan pepeteng ingkang nglimputi wonten ing taman kadilengleng negari Ngastina kaprabawan duh kita ninggalih garwanata Sri Duryudana nenggih Dewi Banwati tambuh-tambuh sotaning galih awit sedanipun ingkang rama ing Mandaraka nenggih Prabu Salyapati handadosaken ambyar buyar jroning penggalih Akananira ayu kumel kucam rahnya marak kami wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Duryudana kalilan Cumadong kabar kados pundi wartanipun payudan Tegal Kurusetra nembe wae Paman Patih Harya Sengkuni mati ana padyaning palagan Paman Sengkuni pejah iya tobat alhamdulillah lho Patihku ning kula ngertos dhumateng lorek ing pakartinipun Patih Sengkuni kula weling nika dereng lorek Sengkunipun lorek dhisik nika sing dadosaken para Kurawa tansah ngambah kanistan lan kamurkan ingkang njurung ingkang nuntun nggih Patih Sengkuni ripalungguh samangke menawi Sengkuni sampun pejah kula malah ngaturaken panuwun dhumateng ngarsanipun Gusti Kang Merba Jagat Gusti mongko wis cetha lamun to Paman Sengkuni iki manggolong karo wong Ngastina klebu wong tuamu ya mara tuaku Rama Prabu Salyapati wis seda sing tegese ripalungguhan iki nang Ngastina aku wis ra duwe apa-apa lan ra duwe sapa-sapa Kartomarma Swatama ilang mbuh kabare ning endi ora cetha tegese gelem ra gelem dina iki Duryudana kudu madheg Senopati mongko sing jenenge wong perang yen ora menang kalah yen ora lara mati akeh dosa luput lan klerune Duryudana karo kowe mula aku njaluk ngapura sak mangsa-mangsa bojomu modar aja lali ngirim donga
mirah ingsun prihatin waspada mijil tuhu tahatan pokarya Sinuwun Prabu Duryudana jimat sesembah kula ing Marcapada prapting glahan. Paduka sampun ngendika ingkang kados mekaten sinuwun. Kula nderek ndedonga kula nderek memuji menawi Paduka madheg mangka dados Senopati Agung. Mugi-mugi lanang juritipun widodha mboten nemahi sambe kala. Nangismu kuwi mung semu, sedihmu kuwi mung gawe-gawe. Aku iso maca karo batinmu. Yen Duryudana mudhar kowe malah jingkrak-jingkrak, kowe malah girang-girang. Mergo aku ngerti wiwit kowe biyen sih nom nganti saiki yektine sing dadi mutiaraning uripmu dudu Duryudana ning sing ndok tresnani wong lanang liya. Yen Duryudana ning Bratayuda iki mati, kowe bisa lestari angkenmu dilatih tungkae Janaka. Pangapunten. Menawi kula raosaken kadi pedang ligang ingkang nyembret wonten ing jantung kula pangandika Paduka sinuwun. Ning yektosipun tumrapipun Banowati menika babar pisan mboten wonten ceceking raos kula badhe kepengin sambung tresna malih kalian Arjuna. Wiwit kula menika palakrama kalian Paduka kula sampun sumpah kula sampun prasetya sabaya mukti sabaya pati. Mangsekseni menawi wonten Bratayuda jeng andika gugur kula nggih badhe nderek mati mawon. Sapa aku watake wong wedok. Lek sing lanang mati ketoke nangis. Sing lanang budhalke ning kuburan gulung kuming. Sing lanang ro nganti 40 dhewe wis gatel eneh. Kelakuane. Wang-wang kumpul patang ketrikan sayang gongkoro katanira mukbat mabit mulak bang halingah lingo Werkudara kakang kuwi mung kari sak gedakan
mung kari sak keperangan berat para Pandhawa bakal antuk kamenangan ana ing Bratayuda. Kok rewangi adus getih udan luh nganti nuwuhake korban sing ora sithik kuwi yektine Werkudara goleki apa? Iki wis ngancik ana pungkasane Bratayuda. Ya kene bab kuwi lagi mbok takokake saiki. Wis cetha yen paprangan iki dadi telung perkara. Sepisan ya kuwi rampunge utang angka 2 luware nadar angka 3 ilange angkara murka. Kuwi isine Bratayuda. Bener ya iki. Sing jenenge wong perang kuwi lak mesti golek menang. Wong perang kuwi mesti golek menang. Banjur upamane Siadi unggul ing Bratayuda apa sing bakal nduk goleki? Kowe aja bebingung rasaku. Sing nduk karepake piye? Yen Pandhawa jaya ana palagan, Siadi bakal ngukup negara Ngastina. Nanging kuwi dudu kanugrahan, kepara malah kesusahan. Merga Siadi mung entuk negara sing rusak, negara sing kotong, negara sing remuk. Yen perlu kowe malah ditinggali utang merga bondo Ngastina wis dientekke karo Duryudana ngiragat perang. Siadi mung bakal krungu tangising randha panjeriting bocah lula, wong cacat sing dadi korbaning Bratayuda. Lah banjur anggonmu toh jiwa raga sajroning peperangan iki entuk-entukamu apa Werkudara? Luteng kakangku, kowe kuwi takon apa mung pengin jajaki karo batine Werkudara? Elinga menungsa lair biyen ora nggawa apa-apa. Ya merga saka kemurane pangeran banjur menungsa diparingi piranti genep lan 1000 kebungan. Sing jenenge wong urip kuwi tanpa paitan weruh-weruh mung kari urip banjur tinuntun dening purbaning Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae, tanpa beda lawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame ing gawe. Sajroning Bratayuda iki aku dadi pirantining bebener supaya ngisas angkara murka tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa kejaba mung asihe pangeran. Yen pancen rampunge Bratayuda, Pandhawa kudu ngopeni wong cacat, ngopeni bocah lula sing ora duwe bapak, bakal ndak tampa kanthi ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna kanggo wong akeh kuwi padha karo 1000 nugraha sing ndak tampa. Aku kelingan kandhane mbahku Wiyasa, sak apik-apike menungsa ki lamun to bisa piguna kanggo wong liya. Adhiku Dian. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake Werkudara. Kowe kuwi arang-arang guneman, arang-arang rembukane yen gelem omong kok nentremke rasa. Nadyanto aga gruwal-gruwal bleglermu, nanging batinmu isi mutiara ingkang tulus lan suci. Rasa ngelem padha gerange ngelem barang apa? Werkudara, apa? Tak jaluk aja lena kaprayitnanmu, aja suda kawaspadanmu. Merga isih ana benggole Kurawa, ya kuwi Ratu Ngastina Duryudana isih urip. Ing pungkasane Bratayuda iki
sira Yayi ndak kudang kudu bisa ngadeg jejeg minangka pandam pandhaming kautaman nglebur sukertaning bumi Duryudana. Rikata Yan Bratasena kampuk poleng Bang Bintulu Haji Sarirango Kodek wak simbar jojo yen ngendika gereng-gereng kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris Werkudara aja gempilu sirahmu aja kemlimpi pacakmu nadyan to aku wis kentekan senopati nanging Bratayuda durung rampung kowe durung menang merga Ratu Ngastina Duryudana isih ngadeg jejeg yen pancen kowe ora kena dipringgake kanthi becik ripalungguhan iki karepmu piye ibarate kowe sing dodol aku sing tuku bakal tak bayar kenceng ora utang ora semoyo bagus buktekno karo wong sak donya dina kaping 18 iki sapa sing kira-kira bakal jengkelang kuandane glundung dase bosok koklok dirubung laler
cangkeme elek. Ya wis kaya ngono kuwi. Wong murka ya kaya ngono kuwi. Ning dheweke ora mudar-mudar sawangen. Cangkeme Duryudana mangap terus kae sejatine golek pangan. Dheweke dadi rusak patrape kaya mengkono merga diracun karo Patih Sengkuni. Karepmu piye? Golek ana batange Sengkuni lolohna ning cangkeme Duryudana.
sae kula tiyang suci kula tiyang jujur Sangkuni wong apik Apa kok kiri-kiri? Kelakuane kaya ngono. Calone lek mati genah diseneni Tuhan. Syukur to lek ngerti karo kaya ngono. Ora mudar-mudar wis gaglak Sengkuni. Apa apike ditambahi Bagong pisan men dipangan. Aja. Yen nganti Bagong melu dipangan mong sak rombongan bakale kapiran. Betul. Golek watu gedhe. Kuandane Duryudana iki tindhiyana watu gedhe men ora ngalih saka papan kene. Lan manut pangkrasaku. Duryudana durung wancine mati merga kudu ngunduh karma sing ditandur nalika urip biyen. Tindhiyana watu. Duryudana isih rono.